Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng Dalu. Selamat malam dan salam sejahtera bagi kita semua. Swastiastu, Sabe Sata Bhavantu Sukitata. Rahayu, rahayu, rahayu. Iki kita bahas apa iki? Paling kono lahir wis seneng lek budaya Jawa iki. Itu kok lingkungan, kok keluarga biyen iku wis lengket dengan budaya Jawa. Akhirnya kok ati kecil iki wis suwen. Ora ono sing maksa, ora ono sing ngongkon, ora ono sing ngojo-ngojoki. Timbul dari hati nurani sendiri, sewenang apapun yang berbau Jawa, sewenang wis. Mbok iku kendhing, mbok tembang, mbok tarian, mbok wayang, ketoprak, ludruk. Bahkan saiki campur sari. Seneng. Lah dari seneng iku mau akhirnya kepingin ngerti budaya Jawa yang sing jarine wong-wong di Jawa iku simpang siur. Sing jarine Jawa iku akeh sing berbau klinik, sing Jawa iku mistik, Jawa itu tidak sesuai dengan aturan agama tertentu. Iku malah teko ingin ngerti apa sih aslinya Jawa iku. Nah, akhirnya mempelajari sampai sekarang pun masih mencari. Dari hasil pencarian ini kemang sebagian bisa diaplikasikan, bisa diterapkan urip satu ini. Tapi semua akeh ya belum ngerti. Masih banyak misteri. Semakin kita mempelajari Jawa, semakin kita terpesona, semakin kita ingin tahu, semakin kita justru banyak yang gak tahu. Akhirnya tidak akan habis untuk digali pengetahuan Jawa itu, termasuk budaya, termasuk tulisan, apalagi bahasa yang sangat kaya seperti itu. Rata-rata arek saiki iku kan ndelok Jawa iku kaya-kaya dipinggirno. Tapi lek ditakoki apa sih kok gak seneng Jawa? Kebanyakan dia itu sulit mempelajari mulai dari awal. Contohnya wayang, ketoprak. Wae lho saiki. Aku dhisik kok tahu apa sih kok gak seneng wayang, gak seneng ketoprak. Kan di bosone. Leres. Nah, wis gak ngerti bosone jadi yo wayang. Kini ndelok iku malah gerak itu, ndelok indah itu. Tapi justru filsafat Jawa itu yang terkandung itu dalam ajarannya, dalam bahasanya. Wedaran, wejangan, jelentrai itu ya teko bosone. Wayang itu seni. Tapi ketika wong biyen ngarani goro-goro, setelah metune adegan Punokawan itu mesti ono wejangan. Nah, wejangan itu biasanya basa yang dipakai itu enggak hanya bahasa Jawa yang umum, enggak hanya kromo, tapi basa Kawi sing akeh. Jadi basa Jawa itu kan tingkatannya ono wuku, ono kromo madya itu tengahan, ono kromo inggil, lah ono meneh Kawi. Iku basa Kawi iku sing digawe. Soalnya basa Kawi itu justru kaya dengan gaya bahasa. Lek cari saiki, lek cari wong biyen wis biasa. Contohnya saiki surat itu basa wuku, serat itu basa krama madya, layang itu basa krama inggil. Rata-rata lek di ajaran sekolah itu mentok teko krama inggil tok, surat, serat, layang. Tapi ono maneh basa kawine nawala. Nah, lek ini ngomong surat itu ngomong nawala itu malah kaya gaya bahasa. Padahal itu biyen basa Kawi. Kawi itu kawitan, basa pertama. Umum digunakan pada
saat itu. Iya, pada saat itu umum, berhubung itu jarang digunakan, akhirnya sekarang mulai diucap normali kayak indah. Akhirnya malah jadi gaya bahasa. Jaran itu longgo, iku kromo, ono maneh mangan nedo dahar kembul bujono, turu tilem sare ngaso sariro. Jadi wae sing iso digawe gaya bahasa, apalagi iku gorong menginjak pada sastra Jawa yang lebih puitis. Puisinya wong Jawa itu gak kayak puisi saiki. Kebanyakan tembang saiki, lagu-lagu saiki itu apa yang dimaknakan, apa yang disampaikan itu ya yang tersurat itu. Tapi dalam bahasa Jawa, dalam sastra Jawa itu lebih dari itu, dibalik itu, jadi tersirat bukan tersurat. Contoh apa ya, mbok balung janur paring husada, niku balung janur itu apa? Kan sodo. Nah, janur itu tengah kan sodo. Mbok balung janur, karepe iku ngomong husada. Kenapa kok balung janur dhisik? Balunge janur iku sodo, tebusane husada. Jadi lek bedane antara pantun. Nah, pantun itu ana sampiran ana isi. Nah, sastra Jawa itu lebih tinggi dari itu 3 tahap. Lek pantun mari sampiran langsung isi, 1 tahap sampiran, 2 tahap isi, langsung ketemu isi. Tapi lek sastra Jawa 3 tahap, sampiran isi dimaknai. Isine dimaknai. Saiki kaya Semar Sabrang. Semar Sabrang, legak-legok ngono iku. Semar Sabrang, Semar iku bala Pandhawa. Sabrang iku Kurawa. Berarti Sabrange Pandhawa kan Kurawa. Semar Sabrang, Semare Kurawa iku Togog. Berarti Semar Sabrang iku berarti Togog. Semar Sabrang, Togog. Karepe legak-legok itu kan. Saking aluse bebeden Jawa biyen, akhire suatu maksud disampaikan seperti itu pun wong Jawa wis krasa, wis rumangsa. Wong biyen ndak akeh omongi alam iso kecut ngono tok wis krasa wisan. Tanpa menyinggung perasaan tapi dia udah merasakan. Begitu halusnya bahasa dulu itu. Merica kecut itu apa sih? Merica kecut itu merica itu cilik-cilik. Tapi sing rasane kecut itu uni. Biyen ono buah-buahan namanya uni. Cilik-cilik tapi ngerompol kaya apa itu? Kaya anggur. Saiki juaran. Merica kecut itu arepe uni. Maksudnya itu kan ngomong merica kecut berarti kon iku sak uni-unine. Ngomong sakarepmu tanpa kenyataan. Mungkin carane ngomong ngono tok wis rumangsa wisan. Witing pari dimen mari nggon kula ati. Witing pari apa? Damen. Witing pari sampiran isine damen. Tapi maksudnya dimen mari. Tembang Jawa itu banyak yang menggunakan itu, terutama tembang-tembang babon mau copat. Nah, tembang saiki saya tidak menemukan hampir semua lagu yang polanya seperti itu selain tembang Jawa. Nah, kaya Mantos, Kinarto Sabdo itu masih menggunakan. Terus siapa saiki? Jadi Kempot itu sebagian kecil aja. Soalnya memang menggunakan itu terlalu tinggi katanya untuk dipahami. Akhirnya nggak marketable jadi pulanglah nuruti pasar.
Iya, kurang di pasar. Banyak orang tertentu yang kurang tahu. Kemudian dari saya lagu ojo lamis petis manis pupus tebu saumpama gua yo. Angel ini langsung apa sih petis manis pupus tebu saumpama. Iku digoleki mumet iku. Tapi kita masuk tahap ketiga, petis manis iku, petis iku lan rasanya asin. Tapi sing manis itu berarti kecap. Pupus tebu itu berarti kembang tebu itu gleges jenenge. Petis manis pupus tebu saumpama iku kecap karo gleges. Engko tebusane ndemburi ndek isore ditulis aja ngucap yen ra teges tanpa guna. Petis manis pupus tebu saumpama aja ngucap yen ra teges tanpa guna. Segitu tingginya. Ayo golek ono saiki tembang apa lagu sing kaya ngono. Gak ono. Langsung dengan terbuka wis dengan pola sistematis yang seperti itu cara mengartikan gak ono. Puitis wakeh. Wah, ada tembang Jawa puitis gak laluan Mbak. Satu wapluk abu aja. Dan itu hanya orang-orang yang memang punya jiwa seni dan tingkat kerohanian yang tertentu yang bisa. Biyen ngertine mek maca pat. Ana langgam, ana palaram. Iku jenis musike. Tapi tembang babon iku maca pat. Maca pat iku macane papat-papat. 4 Iya, bait baris itu. Cuman sajane akeh. Lek gak salah 12. Iku mulai mijil sampai wirangsong. Itu sebenarnya lek dionceki temenanan. Tadi lek dari Sinung Herman Sinung Januromo, salah satu budayawan teko di Jogja. Dia ada kasar wis dokter saiki. Iku bagus iku. Ternyata untuk mengartikan semua tembang Jawa itu tingkatnya bisa sampai 7 tingkat. Bisa sampai 7 tingkat. Tingkat biasa, tingkat kedua, 3, 4, 5, 6, 7 sampai sakmono. Mulai mijil sampai wirangrong kuwi dibahas iku ya padha karo ngonceki awake dhewe. Padha karo ngaji sangkan parani dumadi sampunane pati. Soale mijil iku lahir sampai wirangrong ku mlebu rong berarti wong sing wis dikubur. Berarti yang pertama mijil, kedua waktu dawa iku kok. Sampai kapan istilah iku? oh nggih. Itu boleh itu. Masalah tembang ono malah gini. Sing jarang orang paham. Lek saiki suku-suku Bathok itu wis akeh sing ngerti ya. Lir-lir iku sing aran si Sunan Kalijogo. Itu bawahnya sudah bisa mengartikan. Terus marono apa iku apa sih iku ya Jublak suwung termasuk jublak suwung. Iya, itu termasuk itu bisa diartikan semua. Itu sastra tingkat tinggi semua. Terus marono lah jarana teji iku ya jarane masih iku lagu dolanan iku lho diartekno ya dhuwur pun sing kaya rembulane enggak sing jaranan iku sing saiki dadi hampir punah iku tapi iku ternyata sing nyiptakno sapa Pangeran Diponegoro dari pengalamannya dia menyaksikan sendiri pamannya Raden Ngabei yang mengasuh dia itu dikepung oleh Belanda, terus kemudian tidak bisa keluar dari kepungan itu. Dia hanya bisa menyaksikan dari atas bukit dengan mengendarai kuda dipanah kiwa tengah kiri sampai hancur kapan-kapan. Dia berjuang habis-habisan akhirnya ya mati di gunung. Terus mau dek gak sing lawan kate lawan dhewean yo wedi wis padha karo bunuh diri. Akhirnya dengan
ditinggal pamannya yang dicintai gimana akhirnya menciptakan tembang seperti itu. Itu sebenarnya itu tembang heroik. Jaranan jaran teji sing numpak ndara behi sing ngiring para mantri cecek-cecek. Pertama sing numpak ndara behi jadi jenenge dan behi. Saya nyeluk dan behi. Terus jaranan jarane jaran puri. Terakhir ibu, nggak salah ada 3 kali, 3 bait, aku lali aku. Jaranan jaran kepang, sing numpak kelambi abang, melayu nih pating kelayang. Kalau untuk kelambi abang, asli kelambi putih, terus kena panah, kena pedang, kena semua, kena ketih kabeh. Makunya pating kelayang, terus nggak terkendali. Terus terakhir jaranan jarane jaran kore, jarane melayu dewe, ra ono kendaline. Dewe wis ambruk, jarane iso melayu dewe. Itu sebenarnya tembang sing apa ya? Menurut aku sejarah itu jarang diajarkan yang seperti itu. Kayak lirik-lirikku hilir, tanggul wis ngilir, saijo loyo-loyo, tanggul wis ngilir kaya tanduran sing wis ngilir. Iku si sapa Sunan Kalijaga iku ndelok ajarane sudah mulai masuk ke siapapun yang diajarkan. Tak ijo loyo-loyo, wong lek ndelok pari kae nandur pari kayak cukul wijuru kan seneng tak sanggup pengantin anyar senengi itu koyo wong dadi manten anyar ndelok tanduran iku mang. Terus cah angon pengen bime kuwi kenapa kok cah angon kok gak wong arit kok gak wong majul yang dikongkon kenapa sih kok cah angon. Berarti apa manusia sing wis iso ngongkon nafsu papate amarah supiah luar mampu kaina abang putih kono ngirang. Sing diceluk iku wong sing iso ngongkon nafsune. Pengen lah blimbing kuwi kok blimbing kok kudu poh. Kok kudu jambu. Soalnya blimbing iku satu-satunya buah sing lingire 5. Lek normal kan lingire 5, lek ora lingire 4 telu iku blimbing cacat. Kali ngelima itu apa? Iso sholat, iso rukun Islam. Lunyu-lunyu pada lo yuk, ada-ada yuk kudu lakonan lo. Mau kuis kewajiban. Kan apa kan membasuh dodot piro. Dodot itu biyen lek bebet iku ngene. Lek dodot iku sing ngene. Dodot iku kene nutupi dodot. Aku masuk dodot siroku generasi dodot. Terus kumiter bedain pinggir. Kumiter itu sampai sing kemudian kemau wis bedah. Dondowono Julmatono. Dondowono Julmatono berarti abimu sing wis cacat iku mang sing wis suwek iku mang dikondani dikon nandongi liwat apa iso liwat kulit cara nang salat iku mang kanggo sebo mengko sore sebo ku mulih nanti yo mulih nang sing urip mulih nang sing ngecat ombok mumpung padang rembulane mumpung jembal kalangane mumpung padang rembulane mumpung jembal kalangane iki mumpung ini sik kuat mumpung ini sik kesehatan mumpung ini sik enom mumpung ini sik rusak lek wis iso ngono surau ure ya wis bahagia dadi wong urip iku wis apa sing dikarepno wis iso kelakon dunya lan akhirat. Satu tembang Jawa gunane sakmono dawane iku sing gundul-gundul pacul lah ya gundul-gundul pacul gembelengan
nyugi wakul gembelengan, wakul limpang segone dadi salata. Oh iku maknane ya jero gundul. Rambut iku wong biyen ngarani mahkota. Ya kan? Tempatnya yang paling dhuwur. Rambut itu biyen sesuatu yang paling dihormati, dihargai. Dalam Islam pun, jadi tidak membetok malah menutupi rambutnya. Tapi wis gundul, berarti apa? Kehormatan itu sudah nggak ada. Rambutnya gundul, pacul pisan. Pacul itu jatahnya ya gede. Pacul itu barang papat wis ucul. Barang papat itu apa? 4 nafsu, nafsu lalu mahmud mainah itu memang sudah nggak bisa dikendalikan oleh yang bersangkutan. Akhirnya ucul gambar keluar. Nggak nafsu. Nafsunya wis nggak terkendali. Gundul-gundul pacul itu wis kehormatannya hilang, nafsunya wis liar. Tapi gembelengan itu sombong. Dengan bangganya dia menyombongkan diri. Nyunggi wakul gembelengan. Wakul itu tempat nasi. Ya, berarti apa? Nggone pangan. Amanah. Amanah rakyat. Jadi pemimpin yang wis kehilangan kehormatan, nafsunya wis tidak terkendali, dia diberi amanah, wakul ngelimpang, segala jadi sama cara ini. Wakul iso rutuh, segala ambian. Berarti apa seorang pemimpin yang memang, itu kan sanepan ya itu menyinggung apa suatu kritik terhadap pemimpin sehingga bisa mengemban amanah. Lho pacul dhewe lek di artekno iku pacul iku ya karangane iku sing gawe ya Sunan Kalijaga iku. Pacul iku bentuke segi 4. Terus marono yang tajam iku jenenge pacul. Kalau melihat tempati pegangan iku jenenge bawak. Sing lubang. Ya lubang iku bawak. Terus marono sing dawa dikecekelan iku doran. Pacul iku maknane barang papat aja sampe ucul. Utawa ngipatno barang sing muncul. Iku tak oke. La ilaha illallah. Ngilangno barang sing ngipatno barang sing selain Allah. Papat aja sampe ucul, berarti nafsu papat itu kudu dikendalikan. Iku maknane pacul persegi 4 itu mau. Lek wis iso ngeker nafsune ku mang ngendalikan nafsune ku bahwa diaplikasikan bahwa itu obayawa. Setiap gerak tubuh, gerak raga, gerak badan itu harus diniatkan untuk menyembah. Lah malu doran itu pegangan itu ndedonga marang pangeran. Jadi pacul itu mau lek wis nyipatno barang kang muncul selain Allah, akhirnya tauhid mantep, iso mengendalikan barang papat. Ojo sampai ucul berarti 4 nafsu mengamal setiap Allah mainah. Akhirnya nyawiji nang awake jiwaragane dadi bahwa setiap obayawa itu kudu ndedonga marang pangeran doran. Lho, atasane pacul kaya ngono maknane. Apa meneh sing liyane. Itu hanya sebagian kecil sing tahu tak waca, tahu tak rungu.